Ana baya. Apa, Pak? Ming arep nyuwarake kok lambene remang pindho. Pindho piye to, Pak? Aku wis arep muni ana baya, tak kira wis arep nyuwara dadi ming. Dene. Ana baya. Perang karo aku terus tak jotos. Wow. Terus ngapa to wawu-wawu? Mugi-mugi kelurahan apa? Kelurahan Meguwarjo. Terus desa. Desa ya kelurahanku iki kok. Oh iya. Mugi-mugi desa Meguwarjo. Tambah jos. Ya apik ya pasian. Terus tak jotos tambah jos. Ya ming didawake. Ya Mbak Ika, monggo. Aku ngimpi. Dicokot ula. Wah. Minggu cokot ula bahaya. Iya. Mugi tansah lestari. Mugi tansah lestari. Kelurahan Maguwo. Ya, amin. Jejere Mbak Elisa. Prawira dimeja. Prawira dimeja. Kuwi sapa aku durung kenalan. Oh, terus Mugi masyarakat Maguwo Harjo selalu menghargai perbedaan. betul, kuwi apik kuwi. Iya. Kadang kala sing marai congkrah, sing marai ora tentrem, ora ayem, ora rukun ki mung masalah perbedaan. Nek perbedaan kuwi dihargai bakal ayem, rukun lan tentrem. Iya. Jejere. Ya. Ganes. Carane. Apa? Jarane Terus dintup lanceng. Kok guyu lho, Pak? Ya kupinge kelebuan lanceng. oh, terus Meguwo desane. Heeh. Ayem, tentrem, bahagia, wilujeng. Apa lho? Ayam bahagia, tentrem, wilujeng. Nadane ming tekan gonjeng. Wilujeng. Ora apa-apa, ya jejere Mbak In. Ki Sena Nugroho diiringi wiyaga. Betul. Heeh. Mugi sedaya warga desa Maguwo Harjo Heeh. paring sehat lan panjang yuswa. Amin. Bingung dek. Iya. Ayo Tin. Tatin ini kemayu tenan lho bocah-bocah. Ning arep jukuk mikin dadak. Ayo Tin. Awak main jukuk biasa ngono ae kena ngene dijine dadak. Nek mblesek. Nah. Apa lho? Kok sak pola-pola aku anu terus. Ora kok sak pola-pola ya sing jeneng pola ki nek mengandung apa pola nek digawe-gawe ya dadi perhatian. Iya. Saiki njukuk mik kaya anting kaya sapa ikai njukuk mik ya biasa cek ngene iki. Kowe ora jentikmu mesti munggah sikik ngene. Kok apa piye to? Anggepe Syahrini anggap. Ayo ge parian. Tuku telo. Ra urung ya ming panganane telo kok. Ya ben lah ngopo to? Enak lho. Ning Depok. Kelurahan Maguwo Harjo. Nanggap dalang pekok. Saya tak ngilangi silit. Rumangsaku kok mbok men ora apa-apa wong tak rewangi pekok ngene iki nyatane ya iso ngekeki rejeki dheke kok. Ah iya. Aku nek ora tak rewangi pekok ngene iki ya sengara to ditanggap. Iya. Tak rewangi omong dhewe, tak wangsuli dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Iya.
Ya anggere esuk ya tak nehi amplop to. Suwun, Mbak, suwun matur nuwun, Mbak. Mugi-mugi sehat, Pak, sehat jasmu. Jejere, ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh, Ayu ini juga biasa kok seret ngene iki kayak. Rumah saya kaya mike iki ngentup. Tadi dipaske nggon cengel apa nggon. Ayo. Tanggal tuwa. Modar. Duit ora nono. Ah bojone didol. Sing arnuku ya sapa? Ngaturaken sugeng ambal warsa. Iya. Mugi desa Megwa tansah rukun lan merdika. Ya, apik mau. Ya, sing pungkasan Mbak Prastiwi monggo. Oh, Prastiwi juga ya alon-alon. Ning Berengarjo tuku BH. Loh, ora apa-apa jeneng wong wedok itu kaya ngono kuwi wis lumrah kok. Mbangane ra diadahi. Ya. Sugeng ambal warsa desa Megwa Harjo. Mugi rakyate saya sejahtera. Ya. Bener toh? Tibane apik kok. Iya. Arep ngomong tuku beane sejahtera. Iya. Mbangane ra tuku? Ah iya. Nyemelangi, Pak. Ayo. Mangga terus sapa? Panas udan. Ayo, alah saiki biasa. Aku mau biasa ya. Ora iso, mbok sekseni sing gawe urip ki mang. Ya ora nggo melet ngono barang. Nganggo. Ora. Jane ngopo lho, aku biasa lho. Ora apa-apa, bebas kok arep jukuk piye-piye sak karepmu kok. Jukuk ngene ya kena. Langsung nganggo jukuk sikil tok tarik ngene ya kena. Langsung kowe manglung tok cokot ya ora apa-apa. Cokot ya nyetrum lho. Ayo. Deloken kok nek jukuk panganan barang kira mesti. Ngapa rasa do gatekke. Ning dalange dalang. Panas udan panas. Ya saya terkenal iki ra saya kemayu iki lumrah. Aja kok kuwi wingi dek ning Pemalang mau bengi ngonceki kacang kowe. Aduh. Sakit e jariku. Apa men ngonceki kacang kok dadakan nyilih tang? Iya. Wis rung. Urung. Apa meneh? Ayo kuwi mau ya. Aduh sakit e tangan. Kaya aku nang mburi kok tak ketak dias. Ngapa jane seneng apa piye aku ki? Ora kok men. Lah apa kok ngonceki ngene kok. Ora lho, apa-apa kok digatekke ngapa? Lho, justru kowe apa-apa tak gatekke iki dienggo bahan dagelan nek. Bahan dagelan apa yang lainnya? Maha ora sembrono. Iya. Ah ngepek tatin iki padha karo ngepek gerdu. Ayo. Kok iso? Aku nek ndek bojoku iki mung tak pathok ning ngarep omah kae kok. Kon nyandali kentrongan. Kentongan nggo nuthuk kowe iki. Kaya ngono kok dicandali kentrongan. Terus anggepe apa aku? Anggepe apa ya? Oh iya. Terus lu nyandelke piye? Hah? Salah ndi? Ah ya ngono kok ya.
Karjo ya. Sidora iki le nembang. Sida. Dinteni penonton nih.